Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kaya apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe Haji Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lengkai kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Haji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah, asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ya apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbah. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane apa Tru men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ra. Kuwi senengane wit Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah. Sira ming matur tok tanpa ngobahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo ya Gong ngomong? Kok lemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ming jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jam anyar kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Ngomong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, tak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Lah. Kok wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngono aku tak blandangke. Oh. Ngono wis ngerti nggone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul ku marucul. Jame anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu sinuwun. Bekti kula kanja nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono Petruk nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun inggih sangat anggen kangge ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestu tampanono. Nun inggih sangat anggen kami dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong, nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kang rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem. Jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa.
Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul ya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iki kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho Truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake. Kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngoten mawon beres kok. Ning aku ki ngandhani karo kowe. Niki mangbok saiki. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu. Kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kowe, ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong, aku matur nuwun. Sami-sami mboten dados menapa sinuwun. Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun wong perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkir benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek kok. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petro, Nun. Selamat tekamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat tekamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petro, wonten dawuh sinuwun. Padha Rarja sapraptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro, Bagong padha Rarja. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para Panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis Panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Iya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk Rarja sapraptamu, Panakawan Rarja sapraptamu. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Panakawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apunten ambek bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro.
Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun nonton sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun nonton sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng, Petruk, Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan lega-lega kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayu ning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ing ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen Truk. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranataning hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani pura niku papan kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana ki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi papan kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Pangraing Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen
ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pulo kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon sowane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Petro, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun inggih. Nanging aku tak taren karo dulurku 4 cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Oh nggih monggo menika langkung prayogi. Menika ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nuklasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petro, Nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matura karo bapakmu, yen butuhake prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sak biyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nuklasdewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pupunden kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Merga bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Waduh. Gong, mulih le. Mulih piye?
Ora entuk gawe. Kok osi Iso. kok iso Lah iki Sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, Sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus miyang Jimat Limasada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Limasada argo ngopo? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Limasada. Oh, Piye? Awak dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. sik terus. Kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk ning aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus Aku tak sik matur. lah aku Kowe pindah mburi. oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti. Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Ponokawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten Sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mlethek pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya, pancen mengkono, Bagong. Terus Bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Limasada. rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nah, nuwun sewu, sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong. Niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegebluk mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku.
Aku kaya ning balik RK e, Tru. Balik RK ora ana, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten? Mboten masalah. Ning sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten nonton anu apa jenenge napa jenenge Ora ana asile. Udu hasil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton opo Bagong? Seta. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sunan Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa? Ketuyang-tuyang ki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketoyong-toyong. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek saniki terus ming dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dhereng rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjal maning mungsa. Niki panjal maning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok-tak-tok aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning pandal maning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan Sukertaning bawono. Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap nreweteh kaya bedhek sing mundhup pategalan drewi kok grojogan sampe. Bagong. Ponokawan Bagong.
biar kowe ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Ini truk gentenan gon. Emoh. Mau pindah ngarep apa saiki arep njaluk. Iki ana masalah e. Masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop. Nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku meng ngarani Sinuwun Ndarawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karepmu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Limasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani nyerwetek gunemamu ngino wareng Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati Niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki ngapa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngapa? Lho, aku kakangne. Truk, kowe kakangku ya, Truk. Udu. Truk. Emoh, ora melu masalah yo. Aku kewedan iki, Truk. Syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati. Luweh. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk, kowe bali kena. Ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat Kelimasada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengke bali. Tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unek kaya Yai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awel yen to menjabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora ngabekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Iya, tenang bae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawa tetel tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara Kudu mutiara kuwi meng imitasi. Petro, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Limasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong.
Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah ladalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngentek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho niki adi kula. Ing ngrayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adi kula ajeng mang mateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora owel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa enggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces-jes. Apa? Ces-jes. Ces-jes ora. Oh jenenge to? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya to? Heeh, engko nek bar perang. Ngoten niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki men kere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoke. Kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo iki. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, sedina 6000 boros e, Tru. Aku apa-apa tok predike kok. Mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat, wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arepa Petruk nimping kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing nawedeni apamu? Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampeyan ngasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Lha sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyolok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa? Anu sapa? Ismidianto. Du. Kok nganggo is kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lali kok. Ismana. Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Nika Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampeyan, derajate luwih saka sampeyan. Kok sampeyan iso ngonekke Semar wong kere, wong gedibal 17, wong elek nyolok mripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus. Mulai pucet wong itu. Terus suarane terus
Nek kowe iso menang, wah gleleng lho, Tru. Iya, santai wae, Kong. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae. Yo. Kula tak takon. Saniki manggenahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetaning bola menang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadetaning bola dewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Piye, Kong? Saguwe. Rasa suwaten. Sayembara perang ya. Saguwe. Wis ta, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunake pripun? Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto. Manglangkai batange Petruk. Lho Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati, mati ndasmu kuwi ora. Cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndara medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh. Prabu Baladewa. Lah terus kula ken ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Jampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, Nun, kowe nantang aku apa piye? nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo, mengo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Pajake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanah lamun nyilih pustaka jamus lima soto. Kenapa keblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi keparenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku Sing tak wedeni apamu? dudu nang kene papane wong Gandayuda. Ayo metu njaba. Piye? Metu njaba. Aja eman-eman. Metu njaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku tenan nemu njaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho iki kratone.
Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Waduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih, ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok. Nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sinandrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun nggih, Den? Yo sing ati-ati. Nun nggih. Pun nggih Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarane kula Dewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Bali saya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. WA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Menawa ana perlu apa to apa. Kowe ora isih nyinden to? Tasih. Menawa aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngelekke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teka cep klakep. Rawani omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri lho. Kawon nganten mawon kula nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya Bagong sing ati-ati. Nun nggih, pareng nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya sing ati-ati. Nun sing ati. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Engko ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nak nesu gilani tenan. Yo aku yo ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya Bagong. Mengke ndak mboten kajian malam ingkang pun ya tapi ya sinuwun. Iya. Saya ora cetha oleh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Yo. Tak metu tenan ah. Dameng bola-bali kok ndak do diarani aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali Kok do ora tanggap ta iki? Kraton ki ora kaya resepsi. Resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kuwi ora ana. Mboyon 10 apa? 10 butir. Nyanyi menika kok ya ngendikane kaya ngoten lho. Lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Handakawana. Inggih Ki Lurah. Kok sowanmu ora nang caket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Lho.
Brata badhe menane tak silih-silih. Lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih ngestakaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kon nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka ta. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna BPKB sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mengko nek butuhke saya-saya kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira manut. Oh, lah. Caidan wing arep njaluk meneh kok. Wis ra direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit-pahit. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madhal paselan pareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun nglanggati dhateng Panakawan Petruk mangke mindhak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Arjuna wonten maring adhawuh Werkudara Nggih. pun ngakang bingung paran ingkang kudu ndak aturi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wah, mung kari manut mbarep kakangku. Aku percaya marang penggali mbarep kakangku ingkang lantip panggraitane. Koko Prabu menapa boten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan meminta dhateng panguwasaning dat kamurwing dat satemasak mangke paduka pikantuk kepadang dhateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadanging pun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan kula nuwun. Kang mangkono budhalna kang padha siba Dara. Nggih. Tatanan para kawuluran Wadyabalaja ngantos ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Koko Prabu Mandura. Yo, estoke dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta Siing Bathara ngakarya luka. Mbarep kakangku. Mestu padha dawuhing mbarep kakangku. Budhalna kang padha seba ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanadyan kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken saengganing promban cedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyusri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Gong, ngandel ora. Merga saka omonganmu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki merga mau mapane ning Ndatulaya. Nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura, wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jireh getih wedi mati. Ning jane barang tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya Gendhewa, diwaneni Sinuwun Mandura mesti mudar tenan. Terus mulih wae yo Le. Mulih nanti? Mulih nang bapak matur karo bapak.
nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba. Monggo Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Limasada. Bapak meng guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro terus. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon telu saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngopo? Dheweke duwe pusaka. Kowe yo ndek petrel. Petelku nek memungsuh nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku bertekelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki apa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anake berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, atine bapak ya kaya ngono kuwi. Atine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe ming rung tak kandhani to. Kowe iki ming rung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Ha kowe wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wes kowe arep mulih-mulih. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro, Tru. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe, diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe? Lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok, Tru. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Ah kancane ming kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak nang mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos, mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena, Gatotkaca, Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe napa piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungsa. Nek pancen pahitaku bener, Tru. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, oh iya. Ah iya. Ya aja. Aja kok menungsa. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut te cangkemku, Tru. Ngono nek Bathara Antarada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ah iya. Ning wani tenan. Wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani, Tru. Jawilen tak sikate kabeh. Wah iki. Ki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli, ora usah kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu. Beres. Aku tengok nang mburi. Ya, kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jai rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap.
Rasa kuwatir ala dene mantan gentro terminal. Name mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane? Tengok buri kene kok. Oke. Jaman aku tak udut sih. Ya. Mentosena kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae. Pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah sikate saka kene. Ya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Omong kene arep ndupak Ndorontosena. Tak kepruk watu ndasmu lho kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndorontosena nglaturake bekti nggih, Den. Ya tatompo to, pangestuku tampan ana ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Siwa Mandura. Lho nggih, nganti Siwa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang, tegese kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikane Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora mung kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo, Gong. Gong, sik, wetengku lara Indra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati ya, Tru. Lah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, pirang dina? Men sedhela. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Kampak kok solar. Duh, Bagong menapa? Mboten ngerti. lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka 2, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngina, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke tur dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis.
Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak denake kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing kuwi kadekdaning Baladewa. Menang boyong pustaka Jawus miang jimat 5 soto. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari ngentut matus langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupak saiki apa aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho. Ndara Harukaca? Ya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering, menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak belani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel apa Truk senengane ora. Wah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih ning aja males nek diapa-apake. Nggih manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih. Lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngedruk bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngedruk bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya jer basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Iwas digejluk ping 3 ora metu ana. Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Mane kok notok iki ora. Ndara Harukaca tekan kene aja dilawan ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Harukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe Ndara Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis padhing kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora? Truk. Nun. Karo Bagong. Nggih. Modar iki, Truk. Santai wae, santai. Santai piye?
Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no, kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Rundara Gatotkaca. Ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora sapa didogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Petro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Modol sirahmu. Menengo. Motol-motol ora. Motol po mocok. Anten apa, Den? Petro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane Ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Petro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro ingkang ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. bareng sampeyan ngendika Petruk mapano tak pancat pundhamu tak pothol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lan ditata krama, Gatotkaca ki lan diunggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe. Ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-ngunekke karo aku. Ngunek-ngunekke mawon, kula ngunek-ngunekke sampeyan niku pun bener. Wong kula sing ngomong sampeyan. Sampeyan niku sing ngomong kula. Mula nek sampeyan ora bener kula wajib ngunek-ngunekke sampeyan. Ati kaya ngono awas sampeyan. Ora ati kula jek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Madang Pedro. Prek. Iki sampeyan ae dhewe. Nek mateni mang pateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arek ati. Gatotkaca. Ora kerasa aku bareng gedhe kok watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa iki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampe ajeng mateni Petruk. Ya nek Petruk niku salah, nek bener. Ini kula lara tenan dari lu wong kula dirajang-rajang nganggo tombak dada kula. Niku ngaruan rek ngrasake ning bareng mek disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplokke teng kawah kula niki mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Soprene jari arep ngijoli. Cap gajah duduk. Nak enten-enteni sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi apa nepati janji. Ora ati kuwi. Pun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca.
mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani mboten nama-nama mboten nama-nama pun kemang pateni ning mang titeni sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Awar kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu. Lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampean. Ora nrimake pakartine sampean. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Tru. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tru, aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapakne wis ora ana. Bapakne mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Kang. Aku mati ora dirasa. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wong e. Wis oh. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welase karo Anakmu. Wong mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? heeh. Kamu ni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kae. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya kok. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, salim. Yuk. Mah. Ayo to. Meng ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ambu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Menek Antarja teko tenan. Bagong, non, Petruk endi? Mboten nonton. Bles. Yes. Penjuto. Truk.
Ya melu tengok-tengok nang kono ya emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane atra ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso terus nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe dajange Bagong. Ya, ajange dadaku. iya. Tantenane nang kene ya, Tru. Heeh. Kanjing langit kelap-kelap katon lir kincang ngrisang mawe gandrung Bagong nggih Daran Tarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petruk goleki Petruk endi goleki Daran Tarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ana. Hah? Omong nek Petruk ora ana. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten wonten. Kowe mbudheki Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah. Tra, krungu e. Goblok banget. Nah, Trang. Kau. Kuwi omongane kae mau nek iso alasan liyane to, nika wau radio ngono. Wah, Nding. Saman krungu napa? Kowe omongan karo Petruk. Kula omongan karo penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk endi? Petruk pun bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Saman goleki Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidana. Ulungno Petruk. Tinimbang kowe sing tak ajar. Lho. Kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antarno ya? Kowe nderodo ana antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk endi? Petruk ora ana domongi. Petruk ora ana, yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis to jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho, Fresh care. wah berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo skincare karemu kowe. Ora guneman karo kowe. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye?
Kowe ora menehke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jaja. Wila keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngajak apa kowe tak ladeni legane ngatiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Semaya. Semar ki yo menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak ning kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan, aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuwane ra entuk, maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Serja. Nyakit kowe, Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak coba. Epek-epekku ki nek wis abang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae jugruk ngiwa jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing iso tak tamake Gunung Jugruk Segarasan, ra mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Merga layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela. Meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kae apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau dikaya Aji Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggaki kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah. Asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asmen. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru. Ah iya, Mbah.
Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane Patro men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kuwi senengane wit gong kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa. Prawan. Prakuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe polo wong loro. Heeh, ya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng weluh rupane Petruk karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petruk nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong kae. Ngece. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kuwi. Mbok ya wis ben to Gong wis senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora asal takon salah cekel engkuk-engkuk. Wak dengkek cengelmu. Mudar. Oh, mbok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Ris-risan lho. Lho. Ngopo kuwi? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Copi, wani ala sing tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Kuwi apa to? Tak kira Praguta jengkol ngono.
Ayo Gong, yo wah. Ayo.